warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Eda Rati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, ini kita mau masak seblak, terus nanti bakalan dimakan bersama ya. Kita jadi mau wes blonjo, enek sawi, enek mie, enek lombok, brambang, bawang, sosis, pentol, terus enek bumbu-bumbu, kencur dan lain sebagainya loh. Wes pokoknya wes macam-macam pepek ini. Kerupuk e piring, kerupuk e mau dikom. Nah, dikom banyak sih, guys. Iki kita bakalan membuat seblak ala-ala. Ala kadarnya. Ala kadarnya. Wes, engko bakalan dibantu karo bunda, karo ibu, karo popong piring, tapi popong cek ning kamar mandi, guys, biasa bocah kuwi. Solo pramuka marai. Heeh, solo pramukai. Mulai sore, guys. Wes ngono guys, lu bakalan tak lanjut lagi. Kita mau rajang-rajang dulu. Cus. Wes. Masih lembut juga tau ya? Tidak malah enak kasar kasar ya deh. Biasanya mungkin apa nih ku? Enak tes kan corek kan ya kan? Wajahnya mungkin seperti ini. Wajahnya enak seperti ini. Cukup dia enak setinggung godok itu enak pas tau ya. Tenang, tak cukup kan ya. Saya perlu japar selain aku deh. Ya aku. Yang kau jalan. Kurang aku dua kali. Baskom aku. Ciroro. Kurai mbak nenek. Telu kui. Kurupane abu abu rani. Tiga sopo. Tiga mesti empat. Cakui. Aku main gue bagi mbak. Sopo anu mbak. Bayun gue baskom sih tak mbak. Baskom. Boleh kedine. Boleh segera. Anu nih. Ambune. Gak sak mune, Mbok. Iya kok apa-apa. Sing go godok kucing ya, Dong. Aja aja kucing, Mbok. Eh, kok godok. Iki lho sak mene. Bang, kena kae, Mbok. Udah Mbok godok ngene muat. Lah kuwi sayure genti tak tak ambrai. Saya rasa kita kan kegedean. Yang ini tuh guys. Guys. Acara apa Mbak Emma masak sablak ini? Sablak. Kita mau mengadakan Jumat berkah guys. Soalnya kan kue suwi ora bagi-bagi ning kene. Pindah nih ya, kok ini era kakak lu. Wes. Aku gawene yo tangguh nganu. Mbah Ki ayo jumbah, yo guys. Yo aja nih tak umbainnya ulang ya. Ya malah enak nyes kencur kencur eh Aduh, napa nih masa nih kene? Langsung sedo ya. Wes ayo, Mbak. Wes ayo. Sedeng ora? Sedeng ya wes. Kene. Minyak sik. Nah, kok. Nang rong sik minyak sing iki. Banyu ora apa-apa, Jan. Lah sing ngon minyak iki kowe. Nek banyu kami. Nemplong. Sedeng ya, wes. Tak menikmati dia itu sih lho. Hah? Bocok aku. Sama ada kayak dua lah. Dua nak. Dua. Kere. Cili sak meneng gue. Saya batakan kere. Makane, wong kayak ibu, apa-apa nikah kuku. Wow, alah alah. Tak sempak lho, take off. Oh, alah, alah. Ini pun. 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 Ini pun.
minyaknya ke Google kuwi. Iki jenenge peristiwa epic. Mana kuwi bapak Nanda? Gak mesti ben gak ngono kok ben gak momot ning nganu niku lho. Ning apa? Wah. Jadi minta mama yang bawah guys, di kurang sih. Gak berani. Kenapa? Siwas aku juga sotel es lastis. Apa mbak? Aku cilis apa mbak? Wah lastis sotelku. Tangan cukup ini, tangan bari. Bari cukup ini, Yin. Aku bagian nyoteng. Weh, dah, sekali dah. Apa? Ini bumbunya, guys. Ini bagi topper. Ayo sosis pentol kosek ya Allah, masak sebelah sak wajannya sing jerabin wong limo rombong ini mau dikue kameramen ya Allah, ya Allah pasal kayak bunda aduh kalau enggak mati ini wong enggak kita ganjel ini ganjel dah ganjel tau. Bayo. Awas, Mbak. Kameramennya kegeblesnya ya. Lah. Awas, bumi plekian. Mbak. Gue lah kena parah ya. Itu juga maksa lo ya. Nengke nengke tren rupanya kok ngono mbak. Don't judge by cover. Ngono ini berfungsi lo. Jo ngomong masa sejak sakmin hidup guys. Mbak gak pun deh bu. Lapen jenengan ini tak tampak, tak terlihat tapi dia bermanfaat lo bu. Ngeri. Ben boten cemplang. Wah ambune deh. Untungnya bunda ini. Jangan lo terima bocah telu ngunci saku bapak baca sana marah ngatain. Tuh mbak ngatasi tapi yang bos apa bare? Ayo. Yo bareng kok bengi. Sopo? Mana nyoteni diingeti kak Mira. Tak ingeti wong kalian berjejer-jejer kayak sari yo. Saya ingeti ngene. Kok pindang. Gak tiga minyaknya sih itu. Ya mbak. Ya Allah. Masalahnya tiba jenengan, Bu.
kesuwen gere emosi malah kita keras udah cepet bumbu. Aku tega dewe yo biasa kita masih masak ngoten malah boten Wah, ya Allah. Pasir. Wah, lambune seweger, Ger. Wes. Masih gua belum. Tak ngerti aku nek gua. Belum. Sing sawi june budal tadi. Ya, sebut di judi sing ijo mang wes. Ayo pertama kali yang masuk apa ini? Ayo. Sosis ri. Sosis sing di sekarep. Kabeh. Karo karone ya masuk. Sok kabeh. Disok iki disuntep. Yes. Iki ning kene perairan enek ning kono enek. Sosis. Sok kabeh. Uhuy. Ngeri. Ngeri iki. Jelas ngeri iki. Kayo, wala iki jelas kena ani cek kurang, Mbak. Apa? Ijo mana? Kenapa bisa galen gitu? Ini mini barang, ini apa masuk? Pokoknya aku banter nek esok tanggo aku padu loro ndak aku gak iso menahan. Ayo. Udek se. Ya Allah ino. Wis sosis, wis telur. Sik kerupuke. Ayo. Iya kerupuke. Kerupuke kan digeruk dhewe. Wis dianu, wis direndem. Sing gure dhewe yo mie Mbak Yamin ora mbejebok. Iya. Terus sawi. Mie, heeh. Engko sayur-sayuran sik. Pokoknya yang masak ini lagi bumbunya kudu matang sih, guys. Oh, yang enak aku. Ini mungkin buat yang ngono ki disok neng ada sih kalau tadi ngesok nona ini orang ngangkat. Oh, gak apa-apa ben mlebu TV. Emang iya kok mlebu TV viral. Ayo lagi. Ayo. Iya kono. Ora ro, sapa sampe mlebu ayo Repa. Sawi-sawi, guys. Oh iya. Masak enak rame nih. Orang aku, Pak Utaya kilo, Repa. Iya, yang rame nih pokoknya. Kerupuk masuk. Kerupuk masuk. Sok abe. Mbak kene tutup mana Mbak Bedang Umar, Mbak? Tutup. Iki cekel. Kile tutupi. Tampah. Iki lho, Pak. Tutup wajib direk. Mah gobong ora ditampah. Wis ngeri guys iki, guys. Oh ya kayak kepo. Orang masih taking kedang ini. Nah, itu kan buat tumplek ya. Aku rah nukui ide nemi sam. Iya kurang air. Kurang air. Beski. Benten sayuran nih guys. Malah ini hujan. Soker. Yang udah pak. Aku cuma tidak ketumplek sih. Kalau nanggeran untuk kemacam bu. Lah ngeri ya. Kandani Pak. Full iki lho, full topping ora. Iki akeh toppinge cah timbang duduhe. Karbone. Yo lah iki melipat topping. Lah urung mi. Lah yo urung mine barang urung mi. Lah ngeri iki. Engko iki duduhe jelas dan semakin berkurang. Iya, soalnya kan kena mi. Heeh. Lah wah iki ngeri guys iki sakmene. Masak ini sawi ini. Ngeri guys, ya Allah guys, ambune suger iki jajal ambune tekan dia engko panjenengan komen yo. Lah yo. Ndak petok kono lendah ya. Menowo. Warnane cantik yo. Pemirsa rene tak kongkon ngambus warna-warni. Lek pengin yo rene pemirsa yo, tekan kene panjenengan para kacane. Wes kok ora tau nama jane. Pinter e.
Mungkin sing ireng-ireng iki ora anu lho, guys. Iki yo apa jenenge? Sapa kok darani opo? Apa gak ngono kuwi? Jamur klethok. Ora ngono. Iki yo apa wae Mbak koyo sosis. Iki pentol ora, kuwi mung pentol ireng. Modele koyo cumi apa-apa iki. Pentol ireng. Pentol ireng iki pentol opo? Pokoke bunder-bunder ireng mau. Opo ne? Bunder ireng pokoke mau. Ne. Klethok mesti. Bocah iki. Iki Bun. Tak wau kan nenten iki lah sing sampean irisi Bun. Kayak sing berani cikua pentol ireng iki lho. Aku seneng sing ireng-irenge sak jene. Enak. Mbok telethok jeri Mbak Pak. Ora kuwi. Bareng kok kalian pedem kabeh. Kita mau. Emang umat Mbak pesan. Umat putu-putu kudu ngali. Iki kan ndek kan apine kecil to. Ya sampun terus sakit ya. Aku minta ya. Mau. Aku minta ya. Emang kamu doyan sini piye? Kok gong dicip neh mau. Eh, kok nek keplatihan. Bunda jadi gede-gede nah wis anek mateng. Tandani yo eh. Ini mengembang dengan sendiri. Kurang sithik, kurang sithik. Ora iko. Oh iya, aja ora iko. Wis wis nek iko iki. Oh iya. Oh iya. Ya. Sik Mbak iki biasa asin, Mbak. Oh nggih. Sik to. Iki mekerian terakhir mawon. Eh, iki kan enek enek asine ngene iki. Sik, Mbak ojo asin sik. Berarti tes rasa pas wis terakhir kae kurangi piye ngono. Iya, meneh Mbak. Ojo ditambah-tambahi sik. Wis ngeluki cah cilik-cilik. Heeh, wis ki jelas. Bintang nek kaya yo iki ayo ngene. Nganggo iros jane. Ojo iros jane, iros. Iros gampang nek nganggo kuwi ayo sampean piye? Wah, angel lah. Ini sak iros sak duwe kan iki. Enek, Mbak, enek. Iros jumbo. Yo jojo. Ya ben sak mangkok ngono. Iki pamane, pamane iki kok iso apa ora, Mbak? Ngangkat kuat apa ora? Oh ya berdua. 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 Ber kanan kiri. Nganggo lap. Aku gak iso melok ngangkat yo. Ora usah kowe. Kok pasukane sakmene mbene kok bingung. Kurangan orang ae. Pun Bun masuk mine. Masuk. Dhewe masuk. Tanganmu kepete lho, Mbak. Eh? Tangan kepetek. Kepetek apa? Kepetek mie. Ora, wis kepetek. Ahlinya kok e. Gak tak popo. Mengko terlalu dawa-dawa. Iya, jadi dipotek siji loro yo Mbak. Ben ora terlalu dawa-dawa mira bulet. Muri ge siji ya Allah. Eh. Apa? Bun, awas Bun. Gak panasin mapone. Lagi lah iki botak. Debus bunda ini. Ora panas. Debus. Tenan gak percaya demek. Berarti nganggene kompor was nggih. Kudune. Gak kan dhek kan. Panas ning sarto. Kompore mae ngono iki lho kudune. Oh, dikabeno Mbak Wi. Wis ki karek ngenteni medhi wetok, guys. Engko tak lanjute lagi. Cus. Cus. Ki lho. Alah, Mbak. Dadine Mbak muri, Mbak. Ki tenan masak besar lho, guys. Walah ambune ya Allah. Enak tenan iki ambune ndane yo sungguh ger ngene yo. Ger tenan Mbak iki. Sumpah dik iki. Kayak wis padha teko guys. Ambune tenan masyaallah tenan iki. Wis guys kingko mak-mame bakalan ada di konten selanjutnya yo guys yo. Terus dongo dino muga-muga diparingi seger waras panjang umur, rezeki lancar, urusan iki permudah dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dengan diparingi sembuh untuk pejuang garis 2 semoga diparingi mawar yang soleh-solehah. Saya sakit ngangkat derajat wong tua seberguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Eh, anu mak, tiang kale. Mak, jenengan panas mak. Panas sih mak, mosok jenengan langsung dicekel ngono mak. Teng mriku le. Teng ya Allah mak, mak malam nguri mak malam. Wes guys, dilanjut di konten kedua, bye bye.